berarti sampean seneng sik mancung. Ora ngono lho, ki engko mesti telanjange kono golek sing mancung. Ya men sayang ngono nek. Oh iya. Tur nek. Ngenteni sing tempo kepenak ki kepiye ngono dadi menyesuaikan selak rasa nguyuh dari ra dadi ngopo kula nuwun Petruk sak rombongan sowan wonten ing tlatah inggih menika laladan wunut sumber wungu tepus Gunung Kidul ya najan to kahanane adem ya karang cerak segara matur nuwun. Ya dasare mangsa ketiga iki wengi iki krasa adem, awan panase ora sebaene nek ora didorong karo mimik es. Genah awak ki ora karu-karuan rasane. Matur nuwun alhamdulillah. Ning atase Petruk sak rombongan menika namung sak saged-saged Metruk ya ning ora apa-apa. Nyatane nek ditanggap ditimbali kon caos panglipur ana ngersaning para warga wunut sumber wungu kene ya nek pancen wis kodrating Gusti ya kudu dilakoni matur sembah nuwun. Takdir ki lelakon adile ya dilakoni ora kena meri siji lan sijine wis dijatah. Saron ya aja meri karo Bonang. Bonang ya aja meri karo Saron. Bayarane dhewe-dhewe skill tabuhe ya dhewe-dhewe dadi wis kabeh iki ndek porsi masing-masing ora kok gek njur lok-lokan ora gek njur menyerang satu sama lain itu ndak baik. Ya matur nuwun. Mau nggih kuwi sampun wonten pamundutan ingkang pun mlebet tenggen samping tengen kula niki. Kalih nggih sing transfer wau nggih pun dipinangkani sedaya. Iki kari sing klasik-klasik ditokne mergo nek gara-gara ki biasane sing mirsani wis piyai-piyai sepuh. Lah iki aku arep ngrubah perane Wiyaga iki dites kendangane. Iki semene iki iso ngendang kabeh. Wi Pak De Sumar kuwi apik kendangane. Mas Oki kuwi apik kendangane. Semplok ki ya apik kendangane. Wis ana anune dhewe-dhewe arep diseleh nendi wae bebas ora ana sing meri ora ana sing baper. Mbok diseleh ning nggon drum arep diseleh nggon kempul kenong kabeh iso wis. Ngono. Iya. Iki sinden-sinden ki ya padha iso ngendang. Iki tim streaming barang ya iso ngendangi masa lalu nih kan. Sinden kuwi iso ngendang, Butarne iki kendangane apik tenan. Kuwi Mbak Saras ki nek kon ngrebab, Mbak Niken kuwi barang. Niken ki nek kon gesek-menggesek, pinter ora sebaene. Rebab maksudnya, ya karang. Nah iki ayo Butarne tak
tes kira-kira isih lemes apa ora ya kena lemes. Ning embo wong wis suwe ora dianggo. Burtarni ngendang terus sing nembang iki sapa ya ki? Oh ya Mbak Niken mau sing urung. Sing nembang ya Pak Ipung no wah. Sekarang kuwi iki sing digemari Pak Ipung ya Pak. Pak Ipung ki selerane sing ngono-ngono kuwi mau. Angger diakur kok Pak Ipung kok remene sing kados ngoten padha ngomah. Dadi ki sing dipadake karo sing ana ngomahe ya ora apa-apa. Ha ya Pak Ipung ki ya wah Pak Ipung ki selerane macem-macem ya sing ngono kuwi ya sing ya mangga Butarni berdiri anu jumeneng nang nggon kendang. Ayo. Di alah ngendang nih jineman sak sinom apa to gambyong apa wong wingi festival kerawitan alhamdulillah Butarni untuk nominasi terbaik pengendang putri ya. Mula ya kudu diunjuk gigi Pak. Heeh. Ya jangan ya. Ayo. Ya wis kek ora ngendang. Iki wis ketiban sampur. Yakin ora? Iki lho angsuran tambahan. Iki lho. Mek dikancane karo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken ngadeg di country. Diberdirikan. Iya. Sana manjan yo. Ayo Bu, iki lho 50.000. Kok nek kurang tak tambahin ya? Ayo men adil kok yo ngetes skile kapan neh ngetes skile kanca-kanca. Ayo pancen yo luar biasa. Iya. Ayo. Ora. Tung jelung. Nah. Kita tampilkan dari Kapanewon Ngelipar. Ini ada potensi dari Kelurahan Katongan. Kon mangku wae, kon mangku. Ayo, ular kambang. Heeh. Langgam. Oh ya. Ayo, yo monggo berdiri jumeneng Mbak Niken ayo. Sepotin dong. Oh ya, iya. Len jaluk kuwi kurang marai prinding ngono lho. Ayo. Sepote apa iki malah do rebutan. Ayo, Pol. Pagi juga. Senyumnya merah merona. Aduh. Menger. Iki wis kesurung duren tadi ya. Nggih. Belah duren nggih mau. Oh iya. Iki minangkan anu wae.
kadung. Kula wau wonten kentonan lagu Napa niku? saking Pak Sukamto. Nggih. Lagunipun sing dikersake Sesidemenan. Sesideman. Lah nggih, sami. Oh Salam iya. kagem keluarga Candi Rejo ngoten. Nggih. Ugi wonten kentonan saking Pak sinten ya? 14. Pak Jumono. Nggih Mas, kula putih Mas. Pak Jumono menika melayani jual beli mobil bekas Polowijo dan sembako. Oh nggih. Alamatipun mriki kemawon. Oh nggih. Duh. Berarti awas Mas niku bokonge anu niku. Awas Mas, oh, wedangmu kecut kok. Heeh. Sesideman mawon nggih. Sesideman, langsung bae iki. Selak pengen krungu kendangane Mbok Deku, Mbok De Tarnik. Oh iya. Iya. Coba keplakane Bu Tarni iki piye? Plek. Ayo. Mangga. Wilet apa langsung rangkep apa? Manuk. Oh iya, irama siji. Iya. Nggih. Pisan tok, Bu. Pisan tok pun. Kok gelo nek pisan. Kok nek pindho suwe soalé. Yo. Luwih becik patenana timbang bepisahan pinggangan sulistya teri wangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat kincanging alismu kewasaan glandak rasa hatiku senadyan wasling serius waku aku isih mampu ladeni solamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katuko nyrimo jiwa ragaku mbok kurang kahormatan nemrong ruko ngarepi njok
arep bali ora? Wah, iya. Lah ya apa kok njong tanganku kan ora iso melar semono doe. Oh iya. Ah, sida nganyang. Oh, ngendang wedi karo kendange iki kepiye iki? Iki wis tambahan angsuran lho iki. Pira? Angsuran PKH. Semene ping 3. Dilipet ji. Loro. Telu wis lipet 3 kali ya. Nggih. Aku entuk ora iki aku. Sesideman iki abot lho. Alah. Iki resikone abot lho kuwi. Apa wong kowe iki wis sak entuk dolar-dolaran kok dhewe. Kene iki ngarep-arep kapan yo? Ayo nyate, kapan yo? Kapan jajakke? Siap. Urip pono Matur nuwun juga. Alon-alon nek lungguh kuwi kudu dipernahke lho soalnya. Apane sing dipernahke? Lungguhane iki lho. Ha mosok lungguhe nang kene, lingguhane nang kono. Ya kan enggak bisa. Ah iya. Kudu sinkron dan golek posisi sing kepenak, nyaman dan enak ki kepiye? Posisi posisi duduk. Oh iya. Mulane kuwi heeh. Ki mau ya ana sing titip karep aku apa? Lali janjine. Oh ya. Aku wis suwe banget ora krungu lali janjine. Ayo makane bengi iki dionekno to. Ha iya. Sapa kowe milih sapa? Iya. Aku mau wis milih Dutarni, aku wis milih Mbak Yukuniken. Aku tak milih akeh ra apa-apa iki. Ora apa-apa, akeh ora apa-apa. Ayo iki ya nek aku oleh milih 3, ya karepmu. Oh iya. Telu sisan ora apa-apa. Oh ya. Ana berarti ana jilolo. Sing oh ya cilik, gedhe, sedengan. Oh ya. Ana Mbak Saras, Mbak Yoga. Wis ngabrut karo Mbak Tia. Heeh. Di sepati kanca-kanca. Oh iya. Ayo, Bol. Sapa sing arep mimiti? Iya. Mulane iki. Heeh. Ayo, Cak. Apik Lek Res. Apa Lek Res sampean ngincer buti ya? Wah. Aduh. Lek Res dhewe sing ngomong. Apa iya? Heeh. Halo Mas. Sak ploke kae lho. Duet sesideman ning Nek kangen kayak kan kayak rene Mas joget di depan kita coba. Ayo. Heeh. Ketemu kangen jare. Pambanang suran le. Trima ora? Trima disita apa-apa. Lagi bete. Heeh. Iki wah iki juragane duren iki. Aku mau ditakoni Reng. Apa? Kowe seneng duren ora? Aku seneng bakule. Padahal bakule lanang loh. Ya ora sida, Reng. Kepiye? Terima kasih ya buat Pak Amin ini dari Jakarta.
Donatur duren lho. Iya Pak Amin besok Ampun lagi ya. kapok besok lagi ya. Tuman. Nek beliaune we ora kapok. Tapi ya. Ora kapok. Ya nek gurungku nek ngasih kokean ki ya mbok ya tepo-tepo. Masalahe Ya maksudnya kan ora sakale akeh ngono lho, Oh, iya. tapi ki sering. padha wae. Sih. Oh, lali janjine dibawain nih. Dibawain. Dibawain. nih. Sih. Dibawani. Iya, aku tak krungu saka Mbak Saras. Oh, dari Butia katane. Oh ya dari Butia. Iki ngenteni janjine lek terus. Iya. Kon dene kok ming masak-masak ngarepku kene. Kae banjine jalan kapas kok dhisik. Lah piye aku tak bali lingguh kok piye? Ah. Ya nek men Butia nganu. Piye? Ngidul, Butia ngidul. Idul ki ngendi? Ngidul ki ngendi? Ana kidul. Kono kidul. Bener. Iya ilah. Oke, Halo Mas Ros. Ya Allah. Nes. Ya ampun. Kene to. Malah Teret-teret ya. uyel-uyelan. Dina Minggu. Dina Minggu. Kang tak anti. Piye Mas Ros? Ros Banpit. Ros Banteng. Anane pijer semaya. Katek suaraku dadi kaya ngene ya. Ora iki Pak Ipung ngentut di mic Mas. Aneh. Pindah iki mau dadi ana sing Katutan kodok. Kelebon kodok. Mbak jajal ana orang-orange. Ngoncake. Pinter. Pinter golek alasan antar-antar angan dukur bareng aku wis ora Alayo mie goreng. Inang karo ngilo. Tahu pulak. Tahu pulak.
Lek ros angger sing nembang Butia iki semangat. Ya lowong ya, Mas. Heeh, Lah iki kita sing galih iki. iki yo ayo didongake cah. Didongake. Iki lagi apa anemia. Oh, ngono. Transfusi darah wingi ya didongake muga-muga ya enggal. Ya semoga sehat, buat Mas Gali yang ada di sana, semoga Ya. lekas sembuh, lekas waras, lancar. Lek terus gregeli angger ngene. Ya tidak. Terus salting. Iya. Jan-jane Janjane kowe neng Tahu bulat digoreng dadakan. Ayo tok, ganjel tok. ganjel tok, ganjel tok. Iki ganjel tok. Kang Senan dikompake lambene. Yo, Lambene nyemomo apa nyemimi? wah Butia ini. Isik-isik. Hei, Bu, masukin. aduh. Janjane. Wajane ayo Bu, wajane. Ingat.
sih. To ganjel to. To ganjel to. Enggak injera sik nembang. Yo. Cen mek. To ganjel to. Ah. Lek resi ora. Matur nuwun lali janjine wis disendikane ya Reng. Ha iya. Iki aku ki wah iki sing jarang diunekke ning kene. Apa? Bar iki genah le wong. Oh iya. Ning iki tak ngonekke. Kok sik tak ngonekke. Aku ki wah kesel tenan Reng kepiye. Iki marep mayang wis sikilku ngethok-ngethok kae rasane wis tak pijet sik. Ayo karang ora apa-apa ayo Pak. Karang yo sibuk kaya sibuk tidur. Keselen le turu. Ayo ora apa-apa. Orang ya wajan jeneng kahanan ki yo sibuke ngarwara. Ha iya. Mau ya wis saka katongan mubeng-mubeng. Ngapa? Nglaminate kertu. Lah ngapa? Nglothok plastik iki tulisane do ilang. Ya ora apa-apa. Dasare ketemu kimpul malah geke wedang. Ngantuke ora sebane malah arep turu malah ora iso-iso. Iya. Ora apa-apa. Iki aku pilih aku nah. Ya, milih ya. Gendenge bebas. Ya, lagune bebas. Wis sing milih ya bebas iku wis sing anu karo. Heeh. Iki wis mau kabeh. Iki wetenan iki nggo tambah kesel iki. Niatku tak nggo tambah kesel. Oh ya. Jineman sik aku lewung. Lewung kok keri dhewe. Ya. Santai ditata sik sing daret joget ditata awake. Engko men iso koprol njungkel gentrong ping. Bolak-balik ping 50. Iya. Ayo ga, kowe ngonekno anu. Jineman gondes kae ga. Gondes. Alah sing nganggo meneh mendes. Wah, kok kira kok gondes. Gondes kaya. Ayo yo sapa-sapa sik kowe mau urung kula nuwun ning ngene. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjing kagem sedaya pemirsa. Ngono tok. Pun ngoten niku. Ora ana SS e apa-apa. Mboten SS napa? Ndak adem no. Oh iya. Wis gek ora di ana ora. Mendes ki pelok to. Heh? Kae sok ngawur nek omong kae senengane ra. Iya. Oh wah. Wis iso ya turna. Ha ya ngono. Wis iso turna. Ayo kok iki njur ngembe kaya ngono ora. Ora lah kan wingi berarti. Iya. Wah, kae to sesasi poso wingi kae. Iya. Ya ora apa-apa. Pelok apa slendro? Lendro, Mas. Iki jineman apa? Gondes, Mendes. Mendes, oh iya. Nggih. Heeh. Gondes Lucien Sinawang. Karang ki bocah ki nek nyuwanani wong pedes, ya ki mesti nek nembang jineman sing hardcore ki mesti iso. Iya.
Pakarya sengseme sripat sripit tindake merati ayu tulus sing ati janji ora balen jati Ayo, di dasar rencana kering nemu giring Aja iki ya cen gendhinge ngono. Pindha Pindha masih nang Ewas yen ngandika lumasku jiwate yen ngeliri ranggowati mencotake sapa wae Iki Parjo. ayune Iki Notya ana iki penyaron sing omahe Kidul Pasar. Iki Temburu. kudu bisa bedake becik lan ala kelatin waspada celali ring bebaya prayoga Mek, suaramu iso apik ngono iki karepe. mergane irunge pesek Oh iya. Sesuk nek upama kowe tak kon operasi ben mancung ngono kira-kira ya ora berarti sampean seneng sik mancung ora ngono lho, ki engko mesti telanjange kono golek sing mancung. Lah terus lho. Lah terus pripun? Ya ora ki gur umpama mancung ki suarane ngono apa ora? Ya lah. Ya men sayang ngono nek. Oh iya. Tur nek apa pesek ngono ki iso tak nggo dolanan ngono. Pesek kok nggo dolanan piye? Ayo. Mendes kenis Kenis nenis Ki engko gek Kenis kenis malah titir. Malah titir kan. Ya engko gek nginang karo ngilo. Pacaane regel ujiwate do endah gegase sinameng Iya. Piye
Piye apa operasi irung apa piye? Mboten sagelem ngene ra gelem ya wis. Ora aku iku. Truk, kowe wis di nomor resi kae ora sih kae. Sik endi aku duwe kabeh lho iki. Sikan. Mati ki jo dengkulmu. Kae wis sengkerane akik Mbok arek nek entuk lakon apa ki aku tekan omah. Ming guyon. Isih Pak udu iki. Oh ya habis. Oh kok meng oh iya. Meng sak ceritan. Ha ya ora apa-apa to karang ya wis gendeng ki jaman saiki werna-werna. Ora jaman saiki. Jane sing gawe iki wis mbuh taune ning dionekke jaman saiki iki masuk wae lho karo kahanan saiki. Mulane kowe jane iki ya reng apa? Kaya gendeng-gendeng lawas kuno ngono kuwi prediksi akan terjadinya apa sing arep kelakon ning ngalam donya jaman saiki kuwi. Ha iya mulane kuwi. Sesideman kuwi walah saiki saya merajalela. Ha iya. Yoga kuwi ngono kuwi kabeh. Iya. Ya kaya semplok. Ya ora banget kaya. Heeh nek si Jawa. Kuwi lho cerake sapa sing mane gondrong kuwi lho. Oh, Rohmat. Iya. Kuwi selerane pitik. Aduh aneh-aneh ya kok. Kandhane donde sengkeran dhewe-dhewe, donde inceran dhewe-dhewe. Ha iya. Wes rusak kahanane. Ha iya. Sing manja ora nek sing Ayo sing manja karo iki lho. Ha iya. Ala aneh-aneh. Oh kandhane yogaku ki do unik-unik ya. Nek yoga ning nggon pepanggungan ngene iki ya. Nek asline ya luwih parah. Ora asline ora ya. Mesake sinden-sindenku sing polos, Pak. Ora ana sing polos, Ding. Iya. Sing nyelentrem liyane srepek wis ayak dhewe iki ya. Ha ya mulane kuwi. Pokoke sesuk kerep njijal si kucing slendro karo ayak jalu mampang pelok. Iya. Nang nggon balungan wae isih aman tak kira. Iya, ning coba. Iya, iki sena siji nek pamundutan. Apa? Lewung. Oh ya. Iki kabeh ngadeg request Kang Pardi Kucing. Oh ya. Ayo kabeh ngadeg kok tak absen siji-siji. Jari anyar entuk ngenehi. Ayo mbak-mbak gemes. Endi? Wah iya, ya ampun, angkine padha kabeh. Jerone. Weh, iki ya semene iki sing nukokke aku lho, Reng. Apa iya? Heeh. Weh, ora percaya tak tebake wis. Apa? Nggone sapa? Ngene nikan iki bunder-bunder kae. Ayo aja bahas kuwi lah. Ah. Males aku. Ayo do ngadeg kabeh.
Nek nggone semplok kuwi gambar Spiderman. Ayo iki ora usah tanpa musik wae ngadeke do ngadeg griyeng ngono. Wajan aja. Iya. Sindan semene ora enek sing lenang. Oh iya. Ayo nek enek ora kowe malah gila. Ayo. Mega kuwi ndelalah lenang wah. Ora cilaka. Truk nomere kae? Iya. Kur jagane nek upama lenang. Ya ora ta ya lewo kowe iki senene. Ora wi masalah iki trajangan gentro. Lho wis seragam kabeh to. Iya, coba. Ketok sompak to. Coba marep rene. Coba marep rene kabeh. Wah, kuning ireng kabeh. Wah. Ya anyar iki lho. Iya, wingi kae apa kae melatine kene kae ya anyar. Anyar. Statusmu wingi apa kan? Tuku dhewe. Menerima segala bentuk saweran. Kok nek ana sing ngarep nyawer. Kuwi mau ning transit wis dirembuk Pak Wariso kaya sing minat kuwi. Bisa. Dalam segala bentuk apapun, lotion hand and body. Susu kental manis. Iya. Ayo Mas Kimpul. Yo. Salehu. Bagiannya sama saiki? Bagianku. Ayo, yo cagi cerot. Yo. Sabda bahagia. Cakep.
Di ganjel tok ganjel. Ayo. Cah iki cerot. Cek nih delang mati aku tenang. Sabda Makasih ya semua. Aku ndek pusaka anyar iki. Kuku kacamata. kecil. Wae iki nek wis anu gedhe. 3 meteran iki. Ya, ayo sowan bapak yo. Heeh, iki wis entek wektune. Iya. Pelok sete pelok. Iya. Ditunjung Bang Trate. Iya. Tunjung Bang Trate.